Toto Pitono anenggeta wonten utusaning Gusti ingkang Maha Widhi ugi Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang mandhap saking swarga luka kang kasuwun miwah dalang kandha gunung namung mandhaping pukulun Sang Hyang Dalang Sujati mandhapa saking swarga luka angayamana setyaning dalang kandha ingkang pinarak wonten ing Balai Gedhe Teropagung ingkang kawenangake ambuka cinarita ambeber lampat Purwaning saking dusun Sengguru wenang ingkang kangge bebuka namung Karaton Ngamarta ugi dalem Batana Kawarsa ugi dalem Cintaka-pura bela Karaton Ngamarta kenging kawestanan Eka Adidasa Mindra Sataraja Sasrabana Kurawa wa ateges wadha eka sawiji adilinwe dasa 10 midra mider sapta 7 sasra 1000 bana jagat Kurawa pencaring Kraton Ngamarta mila bilih kang upaya sajagate raksa pramudita den wilanga 1000 datanang sasatus sadasa tanang satunggal amung Kraton Ngamarta ingkang kawastanan panjang punjung pasir waukirla jinawi kemah Ripakarta Turaharja panjang ateges negara dawa pocapane punjung dhuwur kukusin pasir samudra wukir gunung loh tanah persabinan tulus kang sarwa tinandure jinawi murah kang sarwa tinuku riparinten pantawisipun dalu datan wonten medhoting tiang dagang layar labedatan wonten kasangsaraning margi wenang dena capaki Ratu Ngamarta jejulira Prabu Darmakesuma ugi Prabu Darmawangsa kakasira sinuwun Puntadewa Ratu Bagus kang dadi kawongane pawane sabda kura dedeke judul mudhum pinarak wonten ing kursi kating ngadhep dampar kencana lenggek-lenggek kaya gambar winangunan bilih kawas padha saking Mandrawa embane Yang Kumajaya angejwantar kacrita Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma rikala miyos wonten ing Sitinggil Binaturata dalem Cintaka-pura ngrasuk busana kraton katata reking kang dados panganggine kaukel rikemanira sumpinge Gobasina ring pati celanane cindhe puspita binggeling paliwongsa kalabane Mas Nagaraja busana ingkang karasuk katliti abyaring busana ngemba Badra Angirawan ngemba wong amoda Badra mendung angirawan rembulan kaya rembulan den tampak mendung biar katon padang biar peteng saking endahing busananing Prabu Darmakesuma
putra ingkang sowan demunung sak celaking Prabu Drema Kesuma namung satring Madukara kekasih permadining Pandhawa Raden Janaka bagus ingkang dados rupining dasar karengga marang busana Cinandra kuninge tanpa atalan jangkaning mangulan-ulan rikala sowan kene mangati-ati manganglungake janggane ngapuran cange kawantuna bapa mulai nenggita mapan boten engkang kumawantun lenggah sawu jajar miwa Prabu Drema Kesuma Ratu Ndwarawati kekasih Sri Nalendra Bathara Kresna uga Prabu Damardana iya Prabu Padmanaja kang kanggep nujunging Dara Barata Pandhawa rikala prapta wonten ing dalem Pasinewakan Agung tansah geni ngati-ati genera angrang sabda timbalaning ingkang rayi Prabu Drema Kesuma sacelaking Ratu Ndwarawati satra saking tunggul pawenang kekasih Walkudara Bratasena wong gedhe dasaring Gagah Prakusa dedeking weringin sungsang ngangge gelung mangkikara gelang candra kirana kukuning pacanaka swaling barong sepak bebeting bang gentoleng aji meger-meger kaya tugu mamas sak ngandhaping Walkudara Bratasena ratu saking kraton Madura kekasih Pangeran Sumawali kita Dipati Baladewa sak ngandhaping Dipati Baladewa Wragil Pandhawa sekalian kekasih Nakula miwa Sadewa ugi Raden Kanteng miwa Kiusen sak ngandhaping Nakula Sadewa agung sawaning para muda ngamarta Raden Pundananjala Antarja Bambang Irawan Abimanyu ingkang semedya marak wonten ing Pasinewakan Agung dalem Cintapura saking katahing sawaning para muda ngantos andher dumugi pangurahan Jawi kateliti papan liar katingal rupa saking katahing para muda kang semedya ngrangu sabda timbalaning Prabu Drema Kesuma kateliti ngantos wonten ingkang mangkwepo nyangking songsong seret tunggul naga gumala Ardhawalika banyak dalang sawung galing oleh jamani sekawan dosa sekawan bucu cepel sekawan dosa sekawan katingal jejel panjel tumpuk junjun ai andir segelar sepapan segaja sorang Cinandra sawaning para kadang santana ngembo peksi brajung lelelono ngembo ngamoda peksi manuk brejonggo glathik lelono alap-alap kaya manuk glathik sinambring alap-alap teka pating japi pinggenira ngrangu sabda timbalaning Prabu Drema Kesuma nalika ing mangke dalang kandha gunung kersa nindakake aditra sembada adit menung sawiji dura wong agara sembada pantes sampun katerangake tiyang gelaringgit sedinten datan tutuk sedalu datan saged tumanja katon balo-balo rambataning kembang gadung tansah rinunci-nunci obor-obor mancung tinupeting ponang carita
sateking dalang Purbawasesum kang menang emasesum nora wenang den basesum kelir aku panggelaring jagat damaranyom katon Bathara Surya sumpunira Bathara lesanyo Bathara Bayu ayangku gambar paesan kota ira kayu cendana tutupe babuka isinen nyawa lawan saka molawan saka jagat dewa yang jagat pramudita raja dewaningsun menika kula wis padha mboten lepat kawula sithik datan permono ingkang sumedya rawuh wonten ing Pasinewakan Agung dalem Batana Kawarsa mboten lepat namung praptaning Kakang Mas Ratu Ndwarawati Koko Prabu rawuh paduka katuran pambagini wa ingkang rayenggal panjenengan paring pambagya Koko Prabu bakula nglungake jangga kula katenglingake karnaning Prabu Darmakesuma sobaling mega datan kenging lepat pantes bilih Koko Prabu imbal sawuncana miwa ingkang rayi Prabu Darmakesuma isining nyawa lawan sokemom kepraknya panggedhuk pratolom cempolon nyawa semungkeng aslom kandangira gelaping ampar onang yo sekareng delimom Sampang rompos loro denok rebab rombok loro tangisem soleng pengasih kempule gemek binalo saroning jala ing ngocem song nyopangun jaso worom Alwon jalasno Yayi Samyaji mila panjenengan paring pambagini wa ingkang Raka Ratu Ndwarawati sampun kawula tampi Yayi Samyaji bangsa derenge rumentah wonten ing pratala sampun kawula tadongasta kekalih kula lumeberake wonten ing jaja mugi dados sasreping pulung manah kula wusana praptaning ingkang Raka demunung wonten ing Pasinewakan Agung dalem Cintaka-pura boten wonten ingkang kawula aturake salam takliming ingkang Raka kemawon mugi kunjuk wonten ing pangayunaning Yayi Mas Prabu Darmakesuma panjenengan ngaturake salam taklim kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucaking Rikma dadosa jimat paripekinge kula pundi selambat kula gesang Prabu kajawi saking menika rawuh paduka wonten ing kraton Ngamarta menapa inggih kanthi kabasuken Koko Prabu oh Yayi Samyaji milangsa pangestu panjenengan rumasing ingkang Raka kanthi kabasuken Kabasunandra wangsul Yayi Mas Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma Koko Prabu nggih angsa pangestu panjenengan senaosa ingkang rayugi tanpa wonten widha kawising menapa-menapa syukur mangayu bagya dening menapa jumeneng Yayi Samyaji kok tanpa wonten widha kawising menapa-menapa kajawi saking menika sampun andadosake panggalih Koko Prabu
sebab rawuh paduka kula teksih dereng saged paring pasunggatan tetedaning kang eca raosi agenge toya dalem sak brembun sebab kadreng rawuh paduka sampun dangu kula boten pinanggi Yai Samyaji saderenge panjenengan paring sumuruping kang raka gi sampun mangertos menawi wonten paungelung-elaning rikma sayuta pinara sasra kula mbake tiyang ingkang sare mboten pindah-pindah rumaso peno praptaning ingkang raka mboten rumas nampi pasunggataning Yai Samyaji rumasing ingkang raka mung badhe cemadung sabda timbalan panjenengan Yai Samyaji syukur mangayu bagya dening menapa Koko Prabu sampun mangertos saderenge kula paringi sumurup nggih Yai Samyaji kajawi saking menika rawuh paduka kula aturi nyeketake sauntawis Koko Prabu nggih Yai Samyaji mboten kirang-kirang prayogi Yai Mas Yai kadangipun Kakang Dimas Walkudara nadyan sliramu ora kena para rewangi meneng tekamu ning kraton Ngamarta apa ya padha warasadi Unta kakakku saliramu sumedya paring pambagi marang aku oleh pangestu tekaku daun alangan sawiji apa wangsul kunta mbarep kakakku Yai oleh pangestu para nadyan pun kakang ora ana alangan sawiji apa ning rening iki ana sesepuh kadang Pandhawa Yai Mas Jombok paringa pambagi marang Kakang Mas Ratu Ndhuwurwati. Aku luwih matur kesuwun dening apa kunta kakakku kok awe lenggono. Nek pancen aku para tur paring pambagi marang jliteng kakakku. Iya Adi. Ora luput kang sumedya meka ning dalem kalaton Ngamarta iki kaya kakakku jliteng. Adi Walkudara. Ora luput Dimas. Seliramu paring pambagi marang pun kakang kena tak tampa puja pangestuku tampan ana ya Nedang kakakku tak tampa tangan loro tak jencang ning sumping kuwe siga jauling dadekake tejo nur buat takamu apa ya padha waras jliteng kakakku sliramu oleh pangestuning Yai Mas Walkudara daun alangan sawiji apa wangsa Yai Mas Walkudara nadyan aku le pangestune jliteng kakakku karene dibadha karatan waras jliteng aku syukur Yai Mas Walkudara dening apa tekamu kok tanpa ana widya kawising apa-apa adi kepenakno iki supaya ditutukake nggening raka para paring pambagi marang tekaning para sesepuh Pandhawa ora kurang-kurang prayoga jliteng kakakku aku Kakang Mas Ratu Madura ugi Kakang Mas Prabu Balarama rawuh paduka kula ngaturake pasenggan panakrami kunjuk wontening padha panjenengan Koko Prabu Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma panjenengan paring prambagi miwa ingkang raka ki sampun kawula tampi malah kula tampi asta kekalih kula lumeberake wonten ing jaja mugi dadosa asreping pulung mana ingkang raka rataning ingkang raka wonten ing dalem Jintokapura mboten wonten ingkang kula aturake salam takliming ingkang raka kemawon kunjuk wonten ing pangayunaning Yai Mas Prabu Darmakesuma Koko Prabu nggih kula tampi asta kekalih kula cencang pucak ing rikma dadosa jimat paripi kingia kula pundi selambat kula gesang rawuh paduka kula aturi nyeketake sauntawis Koko Prabu nggih rumasing ingkang raka Ratu Madura Prabu Balarama boten kirang-kirang prayogi Yai Mas Koko Prabu kula sawaning kadang panjenengan kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Koko Prabu
Iya adi kena tak tampa. Puja pangestuku tampanono ya di. Nggih Koko Prabu. Gurawalan anggen kawula mundi kula cencang pucak ing rikma mugi dadosa teja nurbuak. Koko Prabu senaosa ingkang rayi sedewa. Semanten ugi ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Koko Prabu. Yayi sadewa kena tak tampa. Sawanira kepenakna sakuntara ya di. Rumaos kula mboten kirang-kirang prayogi Koko Prabu. Ora luput kadangipun Kakang Dimas Permadining Pandhawa Janaka. Nadyan sliramu ora kena para rewangi meneng enggal matur adi. Koko Prabu kasinggihan dawuh panjenengan. Sowan kula wonten ing pangayunan panjenengan ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Koko Prabu. Yayi Permadi kena tak tampa. Puja pangestuku tampanon. Nggih. Gurawalan anggen kawula nampi. Kula cencang pucak ing rikma lumunturing dhateng jaja mugi dadosa cahya nur cahya teja nur buang. Kakang Mas Ratu Ndwarawati rawuh paduka kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Koko Prabu. Yayi Mas Kaipe Koko Prabu inggih. Sliramu ngaturake sungkem pangabekti banget panarimaku adik. Sentampa tangan loro tak lumederake ana ing dada dadi ademing pulung manaku. Yayi Mas Permadi Koko Prabu inggih. Puja pangestuning pun Kakang Tampanana ya adi. Gurawalan anggen kawula mundi kula cencang pucak ing rikma mugi dadosa teja nur buat. Rawuh paduka menapa inggih kanthi kabasuken Koko Prabu. Dimas Permadi nggih. Oleh pangestuning Si Adi Danu alangan sawijapa wangsul Dimas Permadi ning Pandhawa Janaka. Sumrambahing kadangku niwara Sembadra. Sri Kandilan Diajeng Larasati. Senaosa ingkang rayi sumrambahing kadang panjenengan tetiga mboten wonten alangan sanunggal menapa. Syukur mangayu bagya dening apa? Gesang Yayi Mas Permadi sak keluarga kok tanpa ana widha kawising apa-apa. Kepenakna disawan para sakuntara perlu dak tutukake. Nggenku imbalas sawuncana marang Rakanira Prabu Dremakesuma. Rumasing ingkang rayi mboten kirang-kirang prayogi Koko Prabu. Yayi Samyaji mila neliti miyos panjenengan wonten ing Sitinggil Binaturata katingal praptaning ingkang raka katingal ngandhut sungkawa. Menapa ingkang panjenengan gagas saha menapa ingkang panjenengan rasa? Menapa Yayi Samyaji gagas wonten ing Kraton Ngamarta? Ajri menawi kabetan telik Mangendra Jala Desta ingkang manggi sekti. Agenge wonten satra ingkang kumawantun bonceng kamukten jengkarake pinarak panjenengan. Saking rumasing ingkang raka Yayi Samyaji sampun tumut-tumut. Bilih kesampingan gesang ingkang raka cekap saking ingkang raka Ratu Ndwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna. Menapa Yayi Samyaji gagas kirang sesekaraning dalem intening kedaton. Satu buron wana sima ingkang langkung gawat banteng ingkang kelangkung mogal. Katingal rempuh kabandhemaki putung sinampirake benjang menapa. Ingkang raka ngembun sabdaning Yayi Mas Prabu Dremakesuma. Koko Prabu Yayi Samyaji inggih. Mila leres satur panjenenganing boten wonten ingkang kula gagas saha ingkang kula raos. Namung rawuh paduka wonten ing Kraton Ngamarta kacik sanget miwah padatan ingkang sampun kelampah. Mila neliti ingkang sampun kelampah sadereng rawuh panjenengan bucalayang dalem selempir utawi dipun kanthi gandhek dalem satunggal dinten mangkir. Rawuh paduka katingal jangjang gurawalan colok lentang obor-obor santun. Gembrojog tanpa larapan
ingkang kula teliti ambekan panjenengan rebut apunjung rikma panjenengan ngantos rebanganan delasan mangiri kados wonten wigati ingkang dadosake ribeting pariyat wonten menapa to Koko Prabu? Oh, Yai Samyaji nggih Yai Samyaji. Sampun boten lepat aturing Yai Samyaji tumraping ingkang karasa miwah ingkang Raka Ratu Dwarawati. Mila ingkang Raka ngantos karaya-raya tebih saking kraton Dwarawati prapta wonten ing kraton Ngamarta. Menika namung kadereng sedyaning Kadang Brata Pandhawa ingkang nembe ngawontenake pilihan Senopati Ngaloga wau. Koko Prabu. Nggih. Lah mila kadereng ingkang dos pundi Koko Prabu? Nggih Yai Samyaji. Mila sakmantuning pilihan Senopati Ngaloga. Rening ingkang angajake pilihan kala wau boten lepat namung Gatotkaca miwah putra kula Bima Narakasura. Lajeng dipun wontenake pilihan Senopati kala wau Nuwusana ingkang kapilih kala wau kok Gatotkaca. Koko Prabu leres dawuh panjenengan. Menika sanes kersaning ingkang rayi amung kersaning darah Barata sesepuh Pandhawa miwah kawula ing kraton Ngamarta. Mila saking pemanggi panjenengan Koko Prabu saking pemanggi ingkang Raka tiyang dados Senopati kala wau langkung ngampret Yai Samyaji sepindah sumrambahing kaping kalih ingkang dipunadekake Senopati kala wau persasat sujejeting Pandhawa. Koko Prabu leres dawuh panjenengan. Mila cilik ing dandaning nyawa petahing dodo kutaing ludira. Lah menawi Gatotkaca ingkang kadadosake Senopati Ngaloga. Mongko ingkang dipun jagi kala wau madheki Senopati mboten lepat menawi wonten perang pupuh tiyang Astina delasan Pandhawa benjing timbule perang Bratayuda. Kadang Barata Pandhawa menika menapa mboten mangertos. Bilih Gatotkaca kala wau pati uripe sampun dumunung wonten ing kraton Ngastina. Ingkang dipunasta Yaya Adipati Swangkarna kang kawestanan pusaka Wijaya Danu nggih pusaka Kunta Baswara wau. Koko Prabu menika kemawon kula kok teksi dereng jelas utawi terwaca. Lho Yai Samyaji. Panjenengan kedahipun rikala timuring satriya pringgondani Harya Kaki Prabu Gatotkaca ingkang kekantilan suker kang kasebat ari-ari. Menika dipun tamaki pusaka sawernining pusaka mboten saged uwah. Ning mboten wonten ingkang saged angwalake ari-arining Gatotkaca. Menika namung werangkane pusaka Kunta Baswara. Ning uwaling ari-ari werangka manjing dhateng jiwaning Gatotkaca. Mongko curiga katon asta miwah Yaya Adipati. Koko Prabu dados ngaten. Nggih Yai Samyaji. Lah mila sampun wonten paungelung-elangi. Gatotkaca paribasaning ditamak ana pusaka saklumeng bengi sakurping langit boten tumapa. Ning nek ketamaan pusaka Kunta Baswara nggih pusaka Wijaya Danu mesti lebur tanpa dadi. Sebab dipunebake curiga sampun kamestian mancing dhateng warangka. Koko Prabu ingkang rayi namung nyumanggaki panjenengan Koko Prabu. Jlidang kakakku, Yai Mas Walkudara bener. Aku ndulu kandamu bener. Nek pantere Gatotkaca perkara pati uripe wis diasta kakakku nerpati Basukar. Nanging rening pilihan Senopati iki dudu karping Pandhawa. Pilihan Senopati ora luput karping Jlideng kakakku lan karping kawula ing kraton Ngamarta. Parlune tumrape wong gawe Senopati aja gumampang awut-awutan. Dina iki barang wis dipilih marang kawula wis dipilih marang Dara Barata Gatotkaca
kang dadi Senopati Jliteng kakakku arep dibatalake. Yayi Mas. Bener aku arep batalake. Bener iki dianake pilihan Senopati kang dipilih Gatotkaca. Nanging sliramu kudu ngerteni. Basa kawulanane Dara Barata ngerti apa, Adi? Olate Pandhawa nak pun kakang kang tangguh. Lah mula nek pancene Gatotkaca ditetepake dadi Senopati, mletuse perang Bratayuda aku ora tanggung kemenangane Pandhawa. Jliteng kakakku, Yayi Mas Walkudur. Ya nek kaya mangkono rene Pandhawa iku biyen tumeka sakniki ora ana kang dianggep kejaba sliram. Ora ana kang dipercaya kejaba sliram. Elek lan api masa Buddha Jliteng kakakku. Rene barang wis dipilih kang dipilih ki Gatotkaca sakniki Jliteng kakakku sumedya batal lagi. Mung aku ngerti apiye perkara eleke sandang kiwi. Aku kang tanggung nek ana elek ya. Yayi Mas Ratu Ndhuwurwati. Koko Prabu wonten menapa? Ora cukupe olehmu tetembungan iki mangkang para rumpaka gelaring Senopati. Nggih Koko Prabu. Mongko kang dipilih Dara Barata marang kawula kraton Ngamarta. Iki nak Gatotkaca. Koko Prabu inggih. Lah saka sedyaning kadangipun Kakang Bathara Kesena. Saking pamanggih ingkang raka, ingkang rayi badhe kula batalake. Areping para wurungake. Nggih. Lah kang para dadake Senopati ki sapa? Kang bisa nggawa kemenangane Pandhawa. Saking rumas kula mboten wonten malih namung putra kula Prabu Bumanarokasura. Dadi Bumanarokasura kang arep para dadake Senopati. Koko Prabu inggih. Aku dak setuju no nek Bumo. Sebab sliramu kudu ngerti. Pilihan Senopati ora gumampang. Pilihan Senopati ora sembur. Barang kang dipilih iki Gatotkaca. Sakniki basa delok pilihan iki kang dipilih Gatotkaca wusana Buma para dadekake Senopati. Disawang kawula iki apa-apa wis bener tumindakmu kaya ngono. Apa dak ngono iku kang diarani sliramu ngawu-awu mripating kawula iki. Lho sliramu bener dadi seseping Pandhawa. Nanging aja sewenang-wenang no, aja nggawe karepmu dhewe. Lah nek kaya mangkono perlune apa dianake pilihan iki? Coba perlune ngopo? Piro rugine kawulan ing nganti tutuk Gatotkaca kang para dadake Senopati. Lah wong ngono biyen ndak katik ngangge pilih-pilihan iki. Wong sing dipilih Gatotkaca sakniki katik Buma kang para dadake Senopati iki keliru tegese katik gawe karepmu dhewe. Katik para gawe secara serampangan iki nek kaya ngono. Koko Prabu. Kula menika mboten kok ndamel pikajeng kula piyambak. Sebabe saliramu orang gawe karepmu dhewe coba aku kepingin weruh jelas. Engkang kula kinten-kinten kala wau menangi Pandhawa menawi benjing timbul perang Bratayuda. Iya. Wusana menawi Gatotkaca dipun dadosake Senopati ngayahi benjing perang Bratayuda. Nggih menawi ingkang dados Senopati Ngastina menika mboten Yayi Adipati Swangkarna. Menawi Yayi Adipati Swangkarna bapati uripe Gatotkaca menika sampun dipunasta kalian Yayi Adipati Swangkarna. Iku saking pintermu iku no. Nek saka rumangsaku perkara pati urip iki ora kena dimesthekake. Saliramu marang wong kaya aku Sumrabae Gatotkaca. Iki nak titah. Iki nak makhluk. Kok saliramu bisa namtokake patine Gatotkaca lantaran teko pusaka Kuntabaswa. Nek kaya mangkono sliramu nek nglancari kersane kang gawe urip iki sliramu. Iki diarani wong kumawasa ya sliramu. Diarani wong kuminter ya sliramu.
Diarani wong lancang ya Sliramu. Nek perkara pun kakang. Nelitianane Gatotkaca pati kok ora kena dimesthekake. Tegese mboten kengkatan tok kok Prabu. Pati ku diarep rino karo wengi nek durung wayahe mati ya ndak mati no. Masih dak diarep-arep nek wayahe mati. Wong kudu digagas kaya mangkono. Barang kok nak didelok bukti lan nyatane. Nek Gatotkaca iku buktine wis akeh, contone wis akeh. Buma iku bukti apa mek omong tok iku sing dadi buktine. Kok saged nyaten kok Prabu. Lho. Lah Sliramu kudu bisa ndeliti. Rikala kekes keraton Ngamarta. Yo, iki ya disebutake Kekis Tunggorono. Pandhawa ngrebut Kekis Tunggorono sing diwengku Prabu Srimangkara. Sliramu bisa gagas sapa? Kang bisa menang karo Prabu Srimangkara sapa? Buma dak cukup, Pandhawa dak cukup. Dene kok duduk Gatotkaca dan kang bisa ngentasi ngrebut Kekis Tunggorono duduk semono. Iku siji Kekis Tunggorono. Ping pindho keraton Bleberan sing sakniki dianggep jajaning Pandhawa. Lho nduk semono Sliramu nak ngerti rikala lakon Brajadenta. Nek pancene Brajadenta iki kating njaluk Kadipaten Pringgondan. Coba sapa kang menang perang karo Brajadenta? Rantasena dak cukup, Janaka dak cukup. Kabeh dak cukup dene gering-geringo dak koyo Gatotkaca kang ngentasi. Barangku nak kalah karo bukti, kalah karo wujud. Ojo kok ditamane aku karo Sliramu dak ngebikno dak milih Gatotkaca pilihan Senopati. Dewa iku milih Gatotkaca. Jalaran bukti-bukti ning kayangan iki Gatotkaca Wusana. Menapa ingkang dados buktine kok Prabu? Lho, lari kala kayangan Suroledung kae Ratu Simbar Manyura Raja Kala Prajuna, sapa kang ngentasi? Sapa kang ngilangi kelilip kayangan Suralaya? Dak luput Gatotkaca no. Lah mula nek manut keteranganipun Kakang, aja wani-wani murungake Gatotkaca dadi Senopati. Iki gedhe klirune, gedhe keluputan. Koko Prabu. Saking rumah sing ingkang rayi kala wau leres. Lho iku lak bener-benermu dhewe. Wong bener kudu dimupakatake aja gawe benere dhewe. Pisan iku ping pindhone Gatotkaca dadi Senopati. Iki kabeh wis papak asta. Kaya Kanjeng Eyang Prabu Maswapati yo nyekseni Gatotkaca kang dadi Senopati. Kaya Ratu Mandaraka Prabu Salya, Rama Prabu Salya yo nyekseni Gatotkaca kang dadi Senopati. Ratu Gombak Arum Paman Krama Widura yo nyekseni. Aku adoh saka kraton Madura teka negara Ngamarta yo nyekseni Gatotkaca kang dadi Senopati. Sek tasaipun Kakang oleh kutapak asta tegesing tanda tangan. Sakniki kate kok murungake Gatotkaca dadi Senopati. Lho nek kaya mengkono ngangge sepele tekalipun Kakang lho Sliramu. Koko Prabu. Kula menika mboten ngangge sepele panjenengan kok Prabu. Sebab bilih kula teliti kula gagas kala wau leres aturing Buma. Gatotkaca matine ketapan pusaka Kuntabaswara ning nek Buma. Sampun tapak ketamaan pusaka Kuntabaswara. Paribasaning sedina mati ping 7. Buma tekse saged mulya rumah kula kados kewetan menawi musuh kala wangupati pengapesaning Buma. Ndak ora berduli Buma iki mati ping 10 sedina sik iso urip ning buktine ora ana. Ndak setuju aku nek Buma dadi Senopati. Tak tetepake Gatotkaca kang dipilih dadi Senopati. Yai samiyaji dos pundi? Koko Prabu kula mung nyumanggake panjenengan kok Prabu.
Kakang Masna singkang rayu nyemangkaki. Lidang kakakku. Yayi Mas Walkudara bener kang dadi atur. Pakara wong kaya aku iki ora ngerti eleke kang ngerti apike. Rene kang dipilih kawula dipilih Dara Barata iki ora luput sibeng kawuk ya Katukaca. Dina iki areping para batalake bumo kang arepe para dadekake. Lah mula dina iki mung perlu apik. Dene bule kakakku dak nyetujoni nek bumo masa bodho. Jelas nek pun kakang dak nyetujoni nek bumo kang didadekake Senopati Koko Prabu. Dinten menika panjenengan kedah mangertos. Bumo sak wadyabala Koko Prabu sampun ngedekake umbul-umbul gendera Parianom wonten ing kekes negari Ngamarta. Menawi Bumo boten kadadosake Senopati negari Ngamarta badhe dipun risak. Cekaping badhe dipun angge ajali tiyang Bandayuda. Wis ora berduli Bumo ngamuk aku ya ndak wedi. Dados panjenengan tanggel. Aja kuwatir tak tanggungi. Aja sembrono no masih aku iki elek-elek kok abrine Pandhawa no aku iki. Ora kate wedi-wedian karo Bumo aku. Yayi Mas Walkudara, oleh kakakku bener. Mula dina iki permisi aku. Rening aku merta menang keraton Ngamarta. Negara Ngamarta areping dirusak liang. Pandhawa aja melok-melok liya Sadewa utawa mundha Ngamarta. Aku kangen pasti. Nek kaya mangkono masa bodho bule kakakku. Mula kene padha ana kadangku Sadewa. Koko Prabu wonten menapa, Prabu? Dina iki metu nang jaba mudha Ngamarta kesapno. Parayogane supaya mbalekake Bumo kang ngedekake umbul-umbul gendera Parianom. Perlune arep gawe rusuh negara Ngamarta. Menawi ngaten kula mituhu dawuh panjenengan Kakang Masinuwun, kula nyuwun tambahing pangestu. Yayi Sadewa kudu ngati-ati ya Yayi. Tak junjung saka Sawengratsen sunggi saka koso. Aja nyandung sungkala nyandung cepaka sarining kamulyan. Yayi Masinuwun Kuntadewa senasing kang raka nyuwun tambahing pangestu. Koko Prabu inggih kula jurungi meyos panjenengan utawi nggen panjenengan badhe ngangge tentrem negari Ngamarta kula rencangi meminta miwadewa ingkang langkung wikan. Oleh kakakku kudu ngati-ati. Kacerita nalika ing mangke Ratu Madura Prabu Balarama Sadewa piyambak kersa medal dhateng pangurahan Jawi. Sobe mungkasira mundur nyom katon nerotan apa marang uso Sang Balarama Siramutan ape mungkasira boyom Sang Balarama sira emoto Bambang Putra katon mamang dewa Sira mekape mung kasira boyo